Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali. Saya Pesantri. Pengajian disampaikan oleh Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat, Paciran, Lamongan. Kali ini menjelaskan tentang salah satu Asmaul Husna, salah satu asma Allah yaitu Ya Wadud, di mana asma ini untuk pelet dan mahabbah tentunya dipergunakan untuk hal-hal kebaikan. Seperti apa dan bagaimana cara menggunakannya, kita ikuti bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Faslu Samin wal Arbaun, pasal nomor 48. Fi ismi ta'ala Wadud, dari paring laris saya Wadud, ya Wadud. Asmane Gusti Allah sing jumlahe angkane paling wadudun mek 20 jane. Waudal 20 jumlahe paling saiki dhewe. Hadza utai kira wadud iku al-mighnatis. Al-mighnatis cara saya koyo jimat. Mighnatis wis wae khasiatnya luar biasa. Wadudun itu kayak jimat, kayak kesembarang kali. Al-jadzab yang banget nari, bisa narik macam-macam, bisa narik pacar, paling mati wadudun, bisa narik masyarakat, bahkan narik duit. Wal yakut kaya yakut berlian, kaya berlian. Al-jalab kang bisa narik podo bae jadab jalap maknane podo. Manut ae sapane aksare ku ngakeh-ngakehna sapa man. Minjiki sanga zikir ya Wadud, ya Wadud wong sing gak leren-leren wiritan ya Wadud, ya Wadud. Karena mongko ana man mahbuban benten bakal den senengi. Indah sair khalqi ana sekabehing para menungso. Itu leren-leren wiridan ya Wadud, ya Wadud. Cik saknone karyawan seneng sampean, laris sampean meneh. Wes butuh wahyu sapa Allah kulo basa wahyu sabit. Wahyu sabitan netepno sapa Allah urubal khaliq. Ing atining para makhluk ala mahabbati atas seneng marang man. Saknane para makhluk seneng ring sampean, kok sampean gak leren-leren wiritan ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud. Wa ta wadudun min alkar jadilah. Min alkar sanga pira-pira zikir-zikir ajadilah kang agung ta mulya. Wa manutai sapane wong. Wanto aku nata mantan nulis man. Isbahe asmane Allah Ta'ala Wadudun wal Hasib lan asma al Hasib ngisore ana contone Wadud karo Hasib. Fi musalasa dalam raja segitiga modele kaya ngono nulis arek niruno. Muna fi musalasin apa itu markasu utawi markase tepusate markas tentara kan yon markas pusate nek diarani musalasin iku Jawadun apa bang Jawadun lafaz Jawad nang tengah-tengah ini delok sing kanan niku nok markase nok tengah-tengah markas tulisannya Jawadun niku tengah ngisore Hasib nok markase ditulisi asmane Allah Jawadun banget lumane Jawadun judun Jawadun. Wawadu ala nyeleman al-musalah saya rajas ketiga mau ibadi ini merupakan dalam jerune rajas kimpat nulisnya persikara ini rutok
Segitika katoke tapi kok wis segi 4 diwalik pengisor. Wa hamalalan gawa sapa man. Gawa-gawa hu ing musallas wa. Raja segitiga ana njur segi 4 tulisan sing kanan disai. Bagaimana? Wa inna layak wa alaisa temen kelakon layak ora bakal ngeneki ale marang man, ora bakal bisa ngawasi, ora bakal ngawasi ale ngatasi man, ora bakal ngawasi apa basaru ahatin peningale wong suwiji. Ila habanging cinta katuwing man. Diteni gawe iku cah. Saanane wong masih malah kepencut ayune. Karek gawe piye contoh. Wa mantai sapane wong. Waduh aku nyeleman. Ada sakal ikilah model yuri. Tulisan ini karena sakal isor. Nulisnya bisa atas ulang dalam jam pertama miyam jumat songo dina Jumat sing sitok iku. Alfi syarofis dalam mencorongnya bintang Zuhro tiap-tiap hitung jam ono lho. Wa hamalan goman gowo-gowo ing ada sakal model sing kiwa iku. Digawa jimat. Malah samalan tepi sama man ala tilawat ing atas moto ya waduh ya waduh tapi duwe wadahe raja skipat isor iku. Fa inna sak temene man ku ya ora bakal ningali man al ajaib al ujuba ing keanehan-keanehan. Alijab kang aneh-aneh, ora aneh-aneh kok. No alam gaib. Wa alam ngerti sira annaman sak temene wong kata bakal nulis man hadzal ismi kala asmane Allah ya wadud asyaf kang mulya. Di hariyatin paido dalam ada kain paido kang putih, kain sutra atau kain ya. Nulis kena kain sing putih. Wadud niku to raja ing isor iki. Wa hamalan gomana ing harirah kain sing ana tulisane wadud ngisor iki saman go rusi kamu den paring iman mahabbatal senenge para pira-pira ati saknane wong padha seneng ring sampean kabeh. Wa embang lan sayuk saya aku nentokno man ala taharate ning atase keadaan suci sangka hadas cilik hadas gedhe. Wadakaron rangno sombadu setengah ulama anaman sata menewang astaro kang ngake noman mintikri soh zikir ya waduh dia waduh oh sing gak leren-leren zikir ya waduh ila yang riba sampai ento kuat alai mengatasi man pindu song waduh halun apa tinggal sampai merasuk lah kok tirakati di pasane ben-bengi diojo gak turu-turu ya waduh kini tadi pimpinan cocok banget itu. Hasilnya fakulu mantes kape wong roa kang ningali sapa man mane dobel. Hueng man aksara ya, hueng man aksara rujuk gak padha. Nala mongkon mergole. Nala kok berkaena ya. Malah bukan alam malah ya malah muka seneng sapa man roa ilahi marang man aksara bitawi kala watake man roa wa hapala seneng man roa ing man aksara bikol piklan atine man roa wa akhiran murid-murid sapa Allah batinahu ing batine man aksara biruhil mahabba kelawan ruhi rasa seneng marang Allah wa zayal maes Allah bi dzahira ing dzahire man aksara bi asraril mata kan rahasia ing seneng marang Allah
wis wong sing gak leren-leren wiritan ya wadu ya sampai merasuk dipasani telung dina Selasa Rebo Kamis utawa 7 dina utawa 21 dina atau 40 dina sampai merasuk wis sukses kabeh sawane wong sak donya seneng sampean kabeh iso dadi bupati dadi menteri dadi apa saiki oleh diojo bisa cek 20 tahun yang akan datang sampean baru iso ngrasakno kesempatan apa ndok lah apa gak wiritan timbangane nganggur kanggo hari depan wiritan kaya nandur apa saiki 7 tahun ke uang tuh kaya begitu apa monggo ngerti sira dari kaya mungkin ail asror rahasia ini mawaddah wakot au lan teman-teman nulis ing ya wadu coba tuh setengah ulama ala ada sifat yang atas sifat ki karek niru iriane wadun syarifun wal al wadu iku wadun syarifun tatanan kang mulya karek nulis tok niru wadi ayat di surah tu gambare atau rupane tulisane kenek wadud dene bare wadud bae walau lagu di wadud musalah antara jasa segitiga ngisori maneh di wadah itu jalil kota kang mulya derajate yuda uden sele apa musallas fi syarafil qamar dalam mencorongnya bintang qamar telo de bintangi jambir wasa halan mongso kang kawitan wiya weju asaka dina Jumat jam 6 sampai jam 7 apa bintangi telo waya melanggo sapa manuk ing musallas iki digowo cilik-cilik ya sumaya kok panjang zikir manuk ing wadu ilal kudu sampai suruh ping srengenge mindari kaya musa mengkono dina diwaca sampai surup painau saat temening kelakuan kulayak ke orang ngawasi alai ngatasi man basar ahatin apa peninggali wong suwiji ila ahapangi seneng sawa ahadu ing man wah saanane wong kepincut kabeh sampean khususnya itu diwaca dipraktekno mau wadi utakila surat tu rupane musalasi raja segitiga 16 telulikur 18 oh iki wafilan ke dalam musalas sirrun azimun keliru ya wafilan ke dalam wadudun dalam ya wadud sirrun rahasia azimori pun kang aneh wa maknana arti ajibun kang aneh-aneh lijal bil mahabbah dijadil kul kang narik pira-pira ati wal arah pira-pira rohani wal mihad lan gerakno apa macam-macam benda-benda wa tayawadu dan zikrun zikir di arbabil apa itu sama dia antu ini pira-pira kebagusan waliman kedewa zako kang ngincipi man masyrubal mahabbah yang minuman mahabbah wis mulai kena cinta pertama wajala salalu guman ala bisatil mawaddah ngatai lemek rasa seneng gara-gara ya wadud man kok hilang ngantuk ono kudu turu motone mungkin ngaji wae gampang ya ya mereka hilang gara-gara ngantuk ala taro anau yunasibu huruf itu wis selera matane kudu merem sapa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat santri. Terima kasih sudah menyimak pengajian ini. Semoga bermanfaat dan kita bijak dalam menggunakannya. Barokallah. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.